uran-uran dasare bar kerabuk jagung kok dik bar ocek. Bar dangir. Mas bar dangir. Baladi, masku jurakane cuci motor dan mobil ada tugas negara among tamu. Ya. Jadi Mas Gareng tidak bisa mengganggu gugat. Jangan tak tarik wul. Cahayu, cahayu, aku ngenteni. Sae santene ya Mbak. Injih saendane ndek enom lho kaya ngopo. Wah, kulino andan kok. Lho, apa hubungane karo bawa? Marang mego. Marang mego. Inga ngoso sontakoke ane pawartamu pawartane Mbak Sri Rahayu Wilujeng Mbah Ladi. Pangestunipun Mbah Ladi. Nggih, kon nyuwun pangestu tok nggih kekrek. Iya. Lho nek kuwi kan engko to. Ngono. Janji-janjiku eling Laras. Moyo apa? Sumedhot rasing tias ingsun. Matur Mbah Ladi menika sineguyung MK Musik Kawitan Campursari binarung wonten ember. Ember apa Mas? Sound system saking Lego. Jenengan pirsa ngidul waras wiris. Kape apa Mas? Kuwi aja ngidul sithik iki kan. Tak kira nek nggone kono. Kudu kaya omongmu. Nimas ingsun Harnanto. Nimas ingsun prasopo sineksenan bumi langit. Lah pripun Mbah Ladi, Mbah Guru Yatmin iki nata kursi karo bawa kok lek ya aku heran aku gareng ngasih heran. Piyantu nek budaya iki ngono. Lah bala ora gareng ngasih heran kaya. Tangis ing tias. Tangis ing tias. Kukut gelas yo karo bawa. Ngenteni padang rembulan. Bawanipun sampun tayupe yen ing tawang. Dados panggilan saya tujukan buat Mas Kosbanto dari toko Bangunan Saban di pohon untuk mendekat untuk Gareng ya. Terima kasih. Jangkrik. Mbak Lanang kene Dik, ben kiwa tengen Dik. Kadipaten Boyolali sanipun rekanca MK sanipun lumantar ember audio sound system dan kantor lumantar Wahyu Vision sowan ngabiyantara monggo Mbah Ladi sakadang nginang marang
Sri. Nggih. Mbak Sri, Nggih, Kang. Mbah Sosro Suwarno ki ya pandemen tebesan lho. Alah mboten sarepot-repot. Niki kan saking Mbah Ladi.